alhamdulillah stok oma. Ya nanti kunciku iki mau ya. Umi wis tak korek. Iki tak kekno lali rek kelaan. Tak cukup ae. Tak longi separuh ngono. Nah, gak apa-apa ah. Umi paling ya wis masak. Lumayan iki. Oh, wit ya wono apa iki? Ono pentole. Suwen rek, suntek ae. Astagfirullah. Sakmene. Mas. Umi ya pasti wis duwe kerupuk biasa nih. Kayak siji ae. Tak enak sih. Tak turu rek. Apa Liv? Iki mang teko Mbak Ut. Oh alah. Kayak takjil Iya. kayak pagi-pagi. Iya, mang wong rene pen pas gak ono. Kan metu ta pen. Iya, metu sik kata koyo mau aku. Ya wis iku teko Mbak Ut. Iya, harus gak nyicip iki lho. Enggak wis. Wah, iya. ya. Makasih ya. Iya, Mak. Tak WA kok Mbak Ut. Iya. Alhamdulillah oleh takjil rek iki kok iso anu Mbak Ut masak opo aku ditewi barang aku. Walah anu Vetia enak rek ketane iki sik poso tapi kok sajake lho. Tadi separuh yo. Wis mbok paling ngurus rezekiku sakmene ya sak opo lah kok tak omongane Mbak Ut. Duh, Umi wis bukaan. Umi, Ya apa biasa bayar iki mau wis aku. dah. Iya, dikai matur suwun ya. Yo, sepurane kalau panas lho kerupuke lho, gak sepura mekar mi. Oh iya ya. Tak telu mau. Oh iya. Hah, telu? Iya. Tak telu mau. Mbak Ut. Lah apa sih mi telu lho? Lah sak bungkus. Wong mine ae aku ngene kok. Mine kok dikai separo. Weh, nah lah apa sih mi? Wong padha ngobak sampe gak amat kok. Iya ta. Ya Mbak Ut, aku tak Sing genah sampe niku. Siji kerupuke. Terus mie ku kari separo. Wah, kemarin iki. Aldian Walifah paling kulino ya iki. Wala ya mbok. Lah apa yo tak titipno kono. Ya wis sepurane mi ning ngono Iya mi. gak apa-apa. Enak kok yo duit yo. Iya, sepurane Oh, aku yo tak titipno kono. Wis gak apa-apa Mbak Ut. Ya wis meneh kapan-kapan nek masak tak terima ya. Iya. Ya tak lho. Ya terima kasih. Nggih. Ade WA sampean mau Nggih. terima kasih. Terima kasih ya. Waalaikumsalam.